Mas, jumeneng Mas. Ayo kanca ning gisik gembira. Lera-lera. Biasane Mas Gareng jajak iki sing telepon aku, gandeng bengi iki sing telepon kuwi panitia. Ora lewat aku ya aku ora patek wani ngongkon nemen-nemen nduk, mergo sing bayari dudu aku. Nggih, panitia pinter kok, Pak. Pinter ngopo? Lah telepon kula. Heeh. Ngapunten Mas kula aja piyambak nggih aku ngono. Lah kenging napa Pak kok mboten liwat Pak Kangko? Ha nek Pak Kangko angel dinyang kok. Reno diluk tak graji sangkemu. Dalang ya kober beto graji lho. Ning estu lho Pak. Ngopo? Aku ya mau kalah wong sing ijo panitia dhewe kok. Heeh. Mau digaeke lagu ngadisanan aku ya duwe. Lah kowe kudu iso. Iso no. Heeh. Lah kok gur ngadisanan sambit Ponorogo tak gekno kabeh kok. Wes. Tak ora jenenge Gareng iki gareng cerdas dan berintelektual tinggi. Ya ora usah diomongke trah aku kok. Nek jenengan ora 5 menit to. Heeh. Kula lungguh lagi 15 detik lho. Gawe tembang dadi. Dadi cah pinter kok. Ya. Tak pengen rungu le. Kaya ngomong karyamu le. Bocong. Bocong. Ngadisanan. Ya ya. Lah nggih mirengke. Ya tak rungokke. Nek perlu dicatet nggo bahan tahun ngarep. Nggih. Tahun ngarep pengajian kok. Oh ya ngarepe neh. Ngajab hayu. Nga. Pados berkaing yuang tuhu. Ngane niku ngajab hayu pados berkaing yuang tuhu. Ah, terus Dimen slamet donya. Sadaya sami lestari. Nanggap wayang Gareng lan Haniku Suma ngadisanan. kok aku ora mau lebokne. Alah kosik ta wong ora rombongan kok. Ya jiret ki. Ren, kowe ngerti ora? Ketuane bengi iki sapa? Sopire cara bis mlaku ki sopire dalang. Lah kok dalang malah mau tinggal. Lek nganti kok tak tabrakne bis motor tabrakne trotoar, kowe melu mudar lho. Ora iso. Lah sebabe? Wong jenengan upama bis jenengan dalange to. Sopire. Wong genah nek aku ora rombongan gur gandol ngguri kok. Dadi wong nabrak sing tak yo ngarep karo tengah angguri aman. Matamu. Sambit. Sami rawuh. Sami rawuh. Wonten nonton wayang dalu niki. Ah. B. Bareng tirakatan. I. Iso ninggal dahar guling tegese poso karo ninggal turu lek-lekan. Ya. Paham mboten? Paham. Ya wis.
Duh, gareng sitoke kemblinti men jane. T. Ya, krek tenan. T. T apa? Tansah slamet manggihayu saklaminyo sambit. Oh iya. Saiki Ponorogo. Ponorogo. Kota Reok lagi. Iya. Nggone warok lho. Iya yo. Nganti kleru. Wah, Kula yo turunan warok. wah, kowe keturunan cah ngendi? Kula nggih termasuk trah warok. Kowe campur Wedadi kok hubungane karo warok Ponorogo kowe apa? Jenengan gak paham mbah-mbah kula riyen yo Ponorogo. Buktine apa? Jenenge kula asline iki Warok Suro Sapar Mulut Bakdo Mulut. Wis sasi ya, Nyok. Nah, Ponorogo. Ponorogo. Padha ngguyu. Penontone guyang-guyu. Nonton wayang Purwa. Rasa seneng jroning ati. Gotong royong nanggap wayang do urunan. Ya. Tepuk tangan Kang Mas Gareng. Yo ngene iki lho, percaya jenengan? Ya. Percaya mboten? Ning cacate siji. Pripun? Jenengku dalang ora katut ning tembangmu mongko telu lho. Mongko sakmene kae iki larang dhewe aku lho. Dwija Kangko. Ya. Dwija Kangko. Dwi iku. Artine punjul ko satu. Tegese punjul saka siji. Ya ndibuk u kok. Ya, Artine punjul ko satu. Dwija. Jo padha ditulat. Tulat ki dicontoh. Ora entuk dicontoh. Ora entuk dicontoh. Sebabnya apa? Tembangmu tanggung jawab lho. Iya. Kang punjul iku ora becik. Dwija kang konangan bojo wis rabi punjul ping pisan. Betul. Kandhani. Alah. Betul, aku tak benerke. Oh bojoku ora bakal nesu. Lah nyapa? Oh wis ngerti kok. Aku ki nalika arep nglabi karo Buduwi ki wis ngerti kondisiku ki apa. Aku lak dadi duren. Edian. Lho. Berarti berduri. Ora. Lah, duren ki duda keren. Kayak iki Apa? jamur. Kok iso jamur? Janda di bawah umur. Ora. Beda nek iki Apa? jarwo. Jarwo ki apa? Janda rodok tuwa. Oh iya. Ning estu kok Pak Kangko. Apa? Ngaturaken sugeng dalu kagem para pamirsa luar biasa. Piyai kene iki grapyak semanak sopan santun didhisikne. Kula wau medun nun sewu, parkire rak rodok tebih kula parkir lor masjid mriku. Ya. Aku nuntun koper ngono enek cah cilik nggo sepeda ontel. Undil-undil set nang ngarepku mandeg jegrek. Sepeda ontel dituntun. Nuwun sewu Mas Gareng amit nderek langkung. Bareng rodok nggon peteng ditumpaki. Tak akoni jempol piyai cilik pintere wae. Adab kuwi lebih tinggi daripada ilmu. Lah, ora mung agama ning nggon apa jeneng udanegara tata krama adab digondeli karo masyarakat niku wau cah cilik. Cah cilik. Bareng sing rodok dewasa ya cah SMP mbok cah SMA mau. Ya. Numpak motor ngeng teko ngarep mandek set medun dituntun amit nggih Mas Jajak Gareng nderek langkung. Injih Mas Jos adab budi pekerti. Ya. Mang terus yo ono meneh cah lanang wedok gandengan. Teko ngarepku gandengan tangan dicolno cul. Ngapunten Mas Gareng nderek langkung. Nggih, bareng teko petengan ditumpaki. Jos aku ngono. Adab budi pekerti yang perlu piye kok guyu sing ditumpaki apa? Mobile. Oh, nggawa Jadi mobil. kene mau mlaku parkirnya adoh to, Pak. Teko petengan mobil ditumpaki. Oh iya bener. Lah pikirane jenengan apa? Sing ditumpaki sing wedok. Lho ngono kuwi lho, elek iki ngono kuwi. Lah kowe ora ngomongne lek nggawa mobil kok. Lah kono yo urung takok kok. Lah ngerti nek jalanan karo cah wedok cah enom mlaku nuwun sewu Pak Gareng. Lah bareng tekan petengan ditumpaki. Apa kowe omong gak enek mobile? Lah yo mobile numpaki kan carry. Yo carry kan ndakno carry. Oh, berarti mobilnya ditumpaki carry. Nggih. Berarti sadurunge numpak mobil numpaki sing wedok mau. Ngene iki lho. Bapak Ibu. Ibarate botol. Apa? Botol kae gumantung isine. Nek isine minyak utawa
barang sing wangi nek botole bocor mambune ya wangi kaya dene wong apik nek wong wis ketok apik apa sak pangucape mesti barang sing apik beda nek botol kok isine peceren upama bocor ya ambune bathang omongane biasane ya ora tau apik enek wong kok numpaki wong wedok ngene lho oh aku mau jane botol ada isine peceren lah nek krasa monggo aku ora ngarani kok iya mula wong iki nek ngendika sing becik ngono lho iya aku jan seneng karo sing jaipong Pak mbok kapan-kapan nek ngrawoke Mbah Hani Kusuma aku ora seneng perkara ayune gur perkara bokonge dalang kok sawangane gur bokong ae lho aku wis ngomongi kuwi kok aku ya sempat nyawangani kono mau tak tekoki apa ya Mas ora lho ora to lho berarti aku lah nggih kowe sing elek-elek ning aku tok rumpono ning aku lho sing elek-elek pokoke sampah ning aku kabeh mongko lho Pak mongko lho iki rak wayang wis kena diarani wajib sembahyang jenengan ki dalang ngudal piwulang nganggone blangkon nek wis gamblang ora usah takon nganggone beskap ketok besus kabeh ana keris kena disengker gak kena nggo iris-iris wis perlambang lah kok jenengan kok kaya ngono lho nek kowe nyalahne aku perkara ngomong elek lan tumindak elek kowe berarti nyalahi kodrate Gusti Allah lah kok saged Gusti Allah ki ngodratke ada dua ana apik ana elek ana apik golek apik kabeh donya ki ora gayeng mula sing elek-elek kena aku le ora apa-apa ya kowe kok ngerti-ngerti mulih gareng ora nek ndase kan nganggo ndas apa kowe Pak Indastrek Pak iya jenengan ora masalah aku biasa nek dagelane gareng mending nggo sampah ki aku kok ora mung gareng dapurmu tok gareng Semarang bareng nggih sampah ki aku jenengan ya ora usah cilik ati aku ya keloro-loro mpun to mboten sah ngaten niku aku ki iki ditangkap karo panitia ora mangkat dhewe injih Pak Kangko kula ngertos ning lak nggih ampun dipenggalih jero-jero to Pak aku anggur ketemu karo dagelan sing isine gareng mendhi atiku diiris-iris nyuwun pangapunten kula niki wae nggih namung guyon ampun dianggep gojek apa guyon ya guyon ning ora ngarepe wong akeh ngene iki jenengan nangis sih perkara sedih tak ece apa perkara apa Pak ora lha apa engko turaku pira jenengan ora uripe iki ngono reng injih nggih pancen namung nderekaken jumurung donga pamuji warga ing laladan ngadisanan ngayahi suronan utawa sedekah bumi mugi tansah pikantuk barokah ing Gusti satemah murakapi kagem sedaya warga ing sami rawuh tansah jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti satemah resik desane resik atine kabul kabeh kajat lan cita-citane amin Allahumma sego ketan parutane klopo roti donat ditambahi gula piyai ngadisanan muga panjang yuswa awake sehat sugih bondo ngono lho Pak jenengan paham mboten jenengan lho wayangan ket sore suluk caturan sabetan koprol ora enek lho wong tepuk tangan aku gur ndongakno lho semene tepuk tangan kabeh kowe nek cara aku ki kadaluwarsa lha kok saged ndongake nganggo parian to nggih no seniman no kesuwen lho jumbuh lan patute seniman iki ndonga jumbuh karo kahanane awak to Pak nek seorang seni ndongakno yo nganggo seni to Pak eleh kesuwen wong iki saiki ora telatenan kabeh iki nganggo instan mie wae instan ya to apa-apa nganggo instan lek kowe ndonga nganggo parian kesuwen lha saiki upama kabeh iki ndonga nganggo parian wong salat nganggo parian jajal pikiran ya tuku bolah ngene Mbah Mudin bismillahirrahmanirrahim iya ya piye iya ya ya tak ora kesuwen ning kok suwi no nganti subuh no wong salat ora nganggo parian iya tuku lawuh mangan jadah apa kuwi sami Allahu liman hamidah lah iya oh iya kedawan tuku lawuh apa mau mangan jadah sami Allah sing makmume ora sami Allah ora ngene malah cakep ngono jajal piye ayo oh salat baru nganti isuk ngono kuwi dadi apa to the point lho saiki iki ora usah diperpanjang wong iki saiki ora telatenan wayang barang lek kakean jejer ya ora telaten wis piye carane ndang guyu ndang bras-bras ngono ndang bayaran selesai sami sehat ya Bu panjang umur sehat panjang umur amin lho ya rasa-rasa cacah iki
Kowe omonganmu kleru sik masalah kok. Lho, iki padahal cepet lho, Pak. Iki wis tak cekak-cekakno ben do seneng lho, Cek. Kata-katamu lho sing salah. Contone jenengan piye? Bapak, Ibu sedaya kula nderek donga, muga-muga sedaya sehat sedaya nggih. Pinaringan Bagaswara Sablahuma. Cetha, ki lho, ki ndukung aku ora ndukung raimu. Bu, jenengan pilih wong apik apa wong elek? Pilih wong apik apa wong elek? Oh, pilih wong apik. Lho, apa rumah samu aku elek? Lho, jenengan kono dhewe lho nek sampah. Lho, gareng elek lho. Sapa mang? Kupingmu krungu ora? Oh, lha kuwi bayarane jenengan kok gawan kok ngomah kuwi. Nek liyane lho, kula apik apa elek? Tak anu tak omong nih karo masyarakat. Nuwun sewu Bapak Ibu, Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Ayo gek diberangkatke. Bentar berapa? Gak sido, Pak. Gak ora sido. Mbah Mudin repot. Jenengan ngajab patine kancane. Sebakune ndamel napa ya tirakatan cagak lek. Nyiras pantes mungon dalu menika ngadang-adang berkahing Gusti lumantar pagelaran wayang kule. Nek ngoten to, Pak. Betul. Nggih. Amun ditampa sing jero wong kula kalih Gareng ning pancen ora akur. Nek akur ki malah ora gayeng ya ta, Rek? Nggih. Kudu kaya kucing karo tikus ya, Rek ya. Perkarane niku sepele kok, Pak. Sepalane apa? Kula kalih Pak Kangka ora akur iki perkarane sepele. Sebabe Kono kalah bojone ayu bojoku. kowe iki ngandalne bojomu kae? Bojoku iki kalah ayu karo bojomu. Jelas no. Lah lempo bojomu ki bokonge gedhe sisih no kok. Lho, dipamerke. bojoku Bokonge gedhe sisih. lho, lah ning bojone jenengan Ngopo? bokonge gede kabeh. Elek malah. Kok iso? Biasa kuwi. Apik sing gede sisih, luar biasa ora koyo kancane. Lah gedhe sisih lek mlaku piye? Ngene. Amin, Allahumma amin. Ora enek, malaikat kok nyatet omongane dagelan iki enek. Pak Suparni kepala desa. Oh, Pak Suparni. Nggih, perangkating desa, LPMD, BPD. Sedaya masyarakat bengi tumblek-blek ana kene Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Alat barokah Gusti Allah. Sakwise nganeke adicara sing kaya ngene iki rutinan 2 tahun sekali wayangan. Nggih. Muga-muga berkah saka langit saka Gusti Allah diturunke tumraping sedaya warga masyarakat wonten ngadi sana. Amin ya robbal alamin.